Iyadian niku kodoh karo haji lan umroh. Namun ngoten terusane assalamualaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh faka'anna mazharul habibba sallallahu alaihi wasallam. Koyok ziarah dan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ing Madinah. Ingkang kaping tiga, idza qalal insanu assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin fakanna mazharul awliya fid dunya. Nilai padha karo ziarah sedaya wawanipun Gusti Allah sing ana ing donya. Kesimpulane sapa wonge sing salat. Terus ngucapake tahiyat mulai dari at-tahiyatul mubarokah shalawat thayyibah sampai assalamualaikum. Nilai-nilai wonten tiga. Kaya haji lan umroh. Kaya ziarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya ziarah sedaya walipun Gusti Allah ana ing donya punika. Dadi nak kepingin haji, kepingin ziarah Nabi Muhammad, kepingin ziarah sedaya para wali Gusti Allah. Nilai-nilai agungi katus nukatun kolololol. Berarti nak kita sholat sedinyo sawungi kok wajib ping limo podo karo haji ping limo. Mula tiyang yang gelem lakoni sholat wajib ping limo dipun jajan dening Gusti Allah diakoni sebagai umatipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersih sangka dosa. Perumpamanipun kanjeng Nabi nalika ditakoki dening para sahabat, ya Rasulullah tiyang ingkang salat limang wektu niku kados pundi kaadaanipun? Lajeng kanjeng Nabi duweni sebuah perumpamaan. Ih sahabatku, nang ngarep omahmu ana kolam renang. Terus saben dina seliramu gelem adus ping 5. Apa kira-kira isih duwe jangkal kotoran sing ana ing awakmu? Mboten wonten kanjeng Nabi ya kuwi perumpamaan salat lima wektu. Dadi salat ingkang kita lampahi sedina sewengi ping 5 niku sangat istimewa sanget. Niku setunggalipun riwayat kaping kalih. Nalika Nabi Muhammad Mi'raj sawang dhateng Hadratullah dipun tinggali dening Gusti Allah, Nabi Muhammad kepanggih kalian Gusti Allah ingkang dipun ucapaken inggih punika kalamipun kanjeng Nabi at-tahiyatul mubarokatus shalawatut thayyibatun. Niki pujiane kanjeng Nabi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng jawabanipun Gusti Allah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Berarti kanjeng Nabi duwe hak khusus ingkang istimewa oleh rahmat taklimipun Gusti Allah langsung. Niku orang-orang nabi sing kaya Nabi Muhammad, Nabi Musa, ya mbakipun kepingin ningali Gusti Allah, tapi saya kepingin Nabi Musa. Tapi Nabi Muhammad yang ngarepake Gusti Allah kepingin Gusti Allah undang dumateng kanjeng Nabi Muhammad basa harapi Musa ingkang karep, tapi Nabi Muhammad ingkang dipun karepake. Ya, mula derajatipun dhuwur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasampunipun Kanjeng Nabi Muhammad duwe derajat ingkang pikantuk ulun salam saking Gusti Allah, ternyata Nabi Muhammad boten egois. Tapi kesempatan niku dipunpunggu dening Kanjeng Nabi supados piyambakipun nyuwun derajat malih. Apa kesempatan niki? Nabi Muhammad kepingin wong sing saleh saking umate pun ugi pikantuk salam saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga Nabi Muhammad mengucapkan assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Ingkang pertama Kanjeng Nabi kalam at-tahiyatul mubarakatuh sholawatut thayyibatul lillah, lajeng dipun jawabi dening Gusti Allah assalamu alayka wa ala ibadillah sholawat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Terus usulane Kanjeng Nabi assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin. Sakwise para malaikat langit ngrungokake ternyata Nabi Muhammad min nabi ora egois. Mimirane dhateng kemanipun. Akhire para malaikat langit memberikan kesaksian lewat ucapan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi malaikat langit yo ngenteni sifate Kanjeng Nabi piye. Ternyata Nabi Muhammad niku nabi ingkang boten egois, ingkang mimiraken dhateng umatipun. Akhire tibaipun mengakui bilih Nabi Muhammad niku istu sebagai habibullah, nabi pilihanipun Allah Subhanahu wa taala. Pengakuan itu dipun ucapaken asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabi Muhammad nalika mikrot niku tutup sidratul muntaha. Nabi Muhammad dipun kancani dening malaikat Jibril. Sasampunipun tutup sidratul muntaha, tingkatanipun malaikat Jibril pun sampai di situ. Boten saged nenggah malih. Tapi Kanjeng Nabi niku kepingin dikancani Nabi dening malaikat Jibril. Jibril, walaupun satu langkah aku teman. Akhire malaikat Jibril melangkahkan satu langkah. Ternyata awak malaikat Jibril langsung kobong, kekuatanipun hilang. Keadaan pun malaikat Jibril ngantos koyok ini manut emprit. Koyok ini manut emprit. Niku roro derajatipun inggil Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanti menggatung kolowau ingkang sedaya kolowau wonten ing salat, monggo kula panjenengan sedaya padha njaga salat. Salat iku dados kepalanipun amal. Boten wonten amal ingkang langkung ageng kejawi namung salat. Bahkan sholat niku sebagai barometer agama. Barometer agama. Barometer niku napa? Ukuran. Nek sholate apik, amale sak liyane sholat dianggep apik kabeh. Tapi nek sholate kok elek, mongko amal sak liyane sholat yo diitung-itung kabeh. Kula lewat mimbar punika kalau bosan-bosan ngandani bukti not utawi sing penting kula menyampaikan kebenaran. Nek kebenaran niku mboten disampaikan, Masya Allah, ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza tuharratil bid'a wal fitan
falyakuril alima ilmahu. Apabila dunia ini fitnah merajalela, bid'ah merajalela, orang yang tahu harus menyampaikan pengetahuan. Ya nak, sing elek tetap dikatakan elek, nak apik dikatakan apik. Penjelasan tentang sholat, ayo, tetap kau sampaikan sepanjang pengetahuan Allah. Kanti menikola, mugi-mugi dadi sasang keberkahan dipun Allah Subhanahu wa taala dipun turunaken wonten ing bumi punika. Jadi keberkahan dunia niku badhe dipun turunaken dening Allah Subhanahu wa taala yen dinampan wong sing dolim niku tetep dikatakan dolim. Wong sing apik tetep dikatakan apik. Nak ana wong kok durung bener lakune ya tetep dinasehati sehingga sing elek aja nganti menjadi sebuah turi toladan orang lain. Nak elek ya kudune dihindari, nak apik nak iso dilakoni dening urung iso nglakoni ya kepanapan muga-muga Gusti Allah maringaken hidayah dhateng kita sedaya. Amin Allahumma amin. Sedaya jamaah umat liwan-liwan kawula hormati, monggo sepadan pindah kita kepunaken dhateng alam ahli kubur ingkang sampun sumare wonten ing alam telang-telangan khususipun Bapak Abdul Karim. Kita donaken kita wasaken patekan sepindah mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala maringaken pangapura dhateng dosa-dosanipun dipun tampi amalipun urang saleh magdhoripun rong-rong miliyan jinna. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang sepindah tentu pembukaan kang kaping kalih wonten surat Yasin, ingkang kaping pitu tahlil, ingkang kaping sekawan inggih punika tibaya, ingkang kaping gangsal inggih punika doa. Toyo amalan-amalan ingkang kawula sedhaten kala wau sawab watawi kanjaranipun tentu dipun kudhaten dhateng ahli kubur Mas Wahyu Hidayah saking Bapak Ibu Mbah Bahaiku lan sedoyo ahli kubur Mas Wahyu lan umum dumateng ahli kubur kula lan panjenengan sedoyo. Mugi-mugi kanthi amalan-amalan kula wau nyebabaken Allah paringi rahmat taufik mangfirah lan inggih inggih punika dipun paringi tempat ingkang indah wonten ing arsa dalem Allah Subhanahu wa taala tadi jarukan pandangan ala ladzi wal walidina sholihin wa ila hadratil mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa min karamika wa min 'ilmika wa min 'afwika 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 wa min 'afw
ikhwan-ikhwan sekalian, mailajan ahli kubur minawan kubur kum, wa mailajan ahli kubur dengan muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat syaitan Allah nubur ya Allah wahya millat atas ila yawm qiyamah syahadati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sayyidullahi nubur أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط